Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita awali syahadat sholawat oleh sifat oleh Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allah wujud kita baqa mukhalafatul hawadisi Qiyamun binafsihi wa daniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basyara kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basyiran mutakalliman. Allah wujud baqa mukhalafatul hawadisi qiyamun binafsihi wa daniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basyara kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basyiran mutakalliman. Allah wujud kita baqa mukhalafatul hawadisi qiyamun binafsihi wa daniyat kudrat iradan ilmu hayat sama basyara kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basyiran mutakalliman. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Bab kang kaping 5. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Bab kang kaping 5. Dene utawi bab kang kaping 5 iku nerangake ahadiyah. Nerangake ahadiyah. Tegese kanten arani ahadiyah iku isine ora ana liya-liya kejaba mung Allah bloko. Dadi ahadiyah iku kena den arani omahe Allah, lan kena diarani negarane Allah, lan kena diarani ngalame Allah nalika Allah durung brahi. Alam ahadiyah iku kena diarani la ta'yun, tegese durung ana kang ngerteni marang swijine Allah taala. Dene nalika semono iku kena diarani isih gung lewang-lewung, lan kena den arani isih wang-wung, pangwang-wung-wung. Ora ana apa-apa babar pisan sing ana isih Allah bloko. Dalile miturut dawe Allah mengkene faqala ta'ala Allahu wahdahu la syarikalah al ayat. Artine nalika ahadiyah iku ora ana apa-apa sing ana mung Allah taala dewi. Ora ana kang ngancani kaduwe Allah babar pisan. Lan keterangan ana kitab suci Al-Qur'an mengkene faqala ta'ala bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad. Artine mengkene dawuhna Muhammad marang umat kabeh yen sejatine Allah iku nalika isih ahadiyah sing wujud isih Allah taala dhewe. Tegese nalika ahadiyah iku langit bumi durung ana, kana diarani jagat durung ana, srengenge rembulan durung ana kabeh, ngalam uga durung ana, donya durung ana, akhirat durung ana, swarga durung ana, uga durung ana kabeh makhluk durung ana, sing ana namung Allah dhewe. Wujude wujud zat durung ana, sifate isih sifat jalal. Jadi isih wujud tunggal, urip tunggal, rasa tunggal. Tegese wujud dhewe tanpa ana kang maujudake, jumeneng dhewe tanpa ana kang jumenengake, urip dhewe tanpa ana kang nguripake. Awal tanpa ana kawitane, akhir tanpa ana pungkasane. Siji ora sangka wilangan titik ya kaya mengkono iku kang den arani wujud mutlak kelawan itlak, lan kena diarani wujud muhdhi. Tegese sing wujud isih sak wacane Allah taala bloko, yaiku ora ana liya-liya maneh kejaba mung Allah dhewe. Dene wujude Allah taala nalika iku wujud riya, tegese wujud padang gumelang, ora kaya padange srengenge, lan ora kaya padange rembulan, lan ora kaya padange lintang, lan ora kaya padange damar babar pisan. Ora ana kang madani sekabehane kang wujud ana alam donya iki, ya iku kang den arani wujud nur, tegese wujude nurullah kang den arani nur jati, tegese wujude sejatine Allah taala. Nek ibarate kan ngeten, rasane alam pikir engko bisa berjalan. Kita ngibaratke kaya dene wawahan. Wawahan iku wau asale saking pundi? Nek sampean bedah wite ya ora enek jenenge wawahane. Sampean golek ning kono ya ora enek. Kok diarani iki mang woh pelem.
peleme teko ndi. Lah krana temriku wau gambarane sekabehane jek dadi siji. Mbok iki mang jenenge kembange dadi siji. Nokon iki mang wohane ya jek dadi siji, rasane pahit utawa legi dadi siji kabeh. Sing ora enek bedane ning kono. Lah nek kono digolek kaya apa wohane sampean bedah ana ing wite ya mboten kepanggih. Nek wis ngono piye gak usah dipikir. Ya ora nek kok dipikir. Nek kene dipikir berarti awake dhewe ngenek-ngenek nih. Mengada-ngada awake dhewe. Nek kono iki mang berhayal. Barang kene. Jenenge alam wong-wang ya ora enek apa-apa. Ya kosong. Lah wong awake dhewe asale saka kosong. Ya apa kok adike balik ning kosong maneh. Sing adike berusaha balik ning kosong balik ning kosong. Padahal adike asale saka kosong. Saka alam wong bang niku wau. Sehingga apa sing terjadi ning awake dhewe? Ya ngenangane dhewe to sing ngono maneh. Ya kepleset awake dhewe. Datang niku perjalanan dari alam kosong lah mengke wujud ana ing sifate. Nek alam kosong tem niku dereng wonten sifate babar blas. Jeneng ya gorong ana. Bentuk ya gorong ana. Kelir-kelir ya gorong ana wong alam kosong. Sehingga biasane nang awake dhewe gawe kalimah la harfun la kalamun la sautun. Digambare mboten kenging niku. Dirasane nggih mboten kenging. Jenengan berusaha semaksimal mungkin nggih mboten kenging. Nek wis gak kenek kabeh. Lha nyapa kok dipiksa? Lah krana awale awake dhewe, awale sekabehane alam donya saisine ya ning alam kosong niku wau. Awal. Sehingga tem niku wau diwastani alam ahadiyah. Ya gak ngerti alam ahadiyah, alam kosong. Sehingga tem niku wau diaturne kul huwallahu ahad, ahade Gusti Allah nggih niku. Wis kene apa-apa nek kono, kene jeneng kene, arane kene. Karena tem niku wae wujud tunggal, sekabehane jek dadi siji. Ya awake dhewe lho kudu enek. Alam donya saisine dereng wonten. Jatose sekabehane ya dereng wonten. Dan niku lho. Sehingga ahadiyah niku wau pengen diwastani zat. Gak bisa dikimbayangi zate Gusti Allah niku pripun to. Mboten saged mumet awake dhewe. Ora kena dibayangi. Dirasakne gak kena digoleki ora kena. Gak temu digoleki. Sampeyan goleki ning ndi? Lha ning alam wong goleki. Alam kosong digoleki ora ana apa-apa. Sehingga kadang kula jenengan kan pengen roh zate Gusti Allah mang piye to? Sajane iki piye wujude? Gambar iki mang piye? Panggonane ning ndi? Lah iki pikirane awake dhewe. Ya padahal awake dhewe ya sangka kono. Kenyataane piye? Mboten mampu kula jenengan. Nembus ning alam mboten mampu krana gen apa-apa. Wong rasa nggih dereng wonten. Ya temen iku la harfun la kalamun la sautun. Wis kene kabeh.
Kate nglakoni apa adik iki gurung wujud. Adik gurung ana. Nah, temriki kersane kula jenengan ngerteni, nek kula jenengan alam dunya saisine asale saka niku. Ana kok awet iki mang berusaha ngosongne ning rono ning ndi awet iki. Ora iso ngosongne. Karena adik iki mang saka kono ngosongne, gak bisa. Tetap ada rasa. Lah iki kan perjalanan dumadine alam dunya sak isine. Saka ndi? Ya saka zate Gusti Allah. Sakabehane ciptaane saka kono. Bentuk menungso atau bentuk jin, bentuk wit-witan atau bentuk watu. Saka kono kabeh. Bentuk geni atau angin. Ya saka kono kabeh. Jadi kosong ngene kene gak padha ambek kosonge pikirane awake dhewe mboten sami niku. Kosong ngene kene iki mang gak padha ambek kosonge atine awake dhewe. Ya wis kaya ngono ya aja rumangsa aku wis mlebu ning alam wong. Lah alam wong piye kok iso ngarani? Wong kono iki lakafun kalam masaut. Lah kok iso ngarani? Jadi rumangsa iku tuh alam wong wang ana ing sejatine Allah. Iku alam wong wang ning atine awake dhewe. Alam kosong sing ning atine awake dhewe, alam kosong sing ning pikirane awake dhewe. Lah nyatane iso cerita. Kono mbongo entuk enek warnane utawa rasane penak utawa nek mang gene kancane lho. Enek cerita. Jadi nggak bisa disamakan dengan alam ahadiyah temriki mboten saged. Meskipun jenengan nglakoni semedi sing ngoten niku wau, nglakoni aurata sing ngoten niku wau, sanes alam ahadiyah niku. Alam apa? Ya alam atine awake dhewe, alam kosonge atine awake dhewe lan alam kosonge pikiran awake dhewe. Lah nek kono aja disama-samakan. Lah iki sing nek kono iki mati gak ngerti dengan bahasa-bahasa ini yang sering kita pakai padahal kan gak bisa disamakan. Alam wong wang iki Gusti Allah ambek alam wong wonge makhluk niki pun benten. Cuma iki mang nyilih jeneng tok. Padahal ya dudu. Iki mang ya prasangkane awake dhewe ning alam wong wang wong. Prasangkane tok iki. Lah sing ndadekne awake dhewe kepleset ya prasangkane awake dhewe to. Dadekne awake dhewe mang adoh saking Gusti Allah ya prasangkane awake dhewe. Lah karena apa? Nek adike mang wis ning alam wong bangga, seneng. Karena dipambare kanca-kancane. Aku wis tau ning alam kono. Aku wis tau ning alam kono, alam dine. Iku alam wong wangi ati ku. Itu alam wong wangi ahadiyah sanes niku. Iku alam wong wangi pikiran niku. Sanes alam ahadiyah sanes. Karena temriki wis gak enek rasa ya. Nek iki mawet iki enek lho. Sing ngarani enek sing diarani ora enek lho. Tapi nek alam wangi ati enek sing diarani enek sing ngarani. Lah niku bedane. Dados kula njenengan nggih kedah sing ati-ati banget den apa mirengne sing ngoten iki. Karena alam wong niki mboten saged diwedhar.
Kalau sing medar dereng wonten. Dereng wonten sing medar nggih. Karena dereng tercipta. Dados napa? Perngatos kula jenengan ngaku-ngaku wis mlebu ning alam wong wangi Gusti Allah. Iku alam wong wangi ati. Alam wong wangi pikiran. Ya karena apa? Rumangsa prasangkane awake dhewe. Ono kok berusaha hari ini pengen berusaha mengkosongkan wah iki masalah sangka kosong sekabehane alam dunya saisine sangka kosong niku wau dan iki dibahasakan alam ahadiyah Allah niku tasih ghaib dereng wonten napa-napa Allah niku wau tasih ghaib wujudnya tunggal, uripe tunggal, rasane tunggal. Jenenge tunggal, wujud dhewe tanpa ana kang mujudake. Kene sing ngarani. Sapa sing ngarani? Karena guru awake dhewe guru diciptakne. Alam dunya sak isine guru diciptakne. Nah alam wong tem niku wau sing diarani bumi langit dereng wonten. Sing diarani bulan srengenge dereng wonten. Dan niku terus kata cerita piye wong kena apa-apa cerita. Kan mboten saged critakne, diudar mboten saged niku. Nah, iku lho zate Gusti Allah temen iku wau. Aja dipikir karena apa? Gak teko mikirmu masalah ora enek apa-apa. Masalah nek iki mang awake digurung wujud, alam dunya saisine gurung wujud. Ya klirune awake dhewe kan nek kono golek zate Gusti Allah. Goleki piye ta wujude Gusti Allah. Dengan berbagai cara awake dhewe pengen roh wujude Gusti Allah. Pengen roh zate. Ya mboten saged. Sehingga napa pikiran kula jenengan tersesat ning angen-angene dhewe. Lah iki sing bahayani ning awake dhewe sing sering pikiran pedhot kan ngoten iki. Mikir zate Gusti Allah. Ya pedhot to. Ora kena dipikir kok dipikir. Gak kena dirasane kok pengen ngrasakne ya pedhot iki. Alam wong ki alam wis kena apa-apa babar pisan. Sakabehane gurung diciptakne. Rengesane ngoten. Bismillahirrahmanirrahim kanthi bab kang kaping 6. Dene utawi bab kang kaping 6 iku nerangake alam wahdah. Ikan alam wahdah ikan mengkekan muncul ya sangka alam ahadiyah. Lagi. Lah nek mriki kena kok diomong-omongne kena diceritakne kena awake dhewe. Ning alam iku wong kene apa-apa diceritakne alam wong. Nek alam wahdah. Dene alam wahdah iku wiwitane brahine Allah Ta'ala yaiku sucine Allah Ta'ala arep kersa nyatakake sifate iki perjalanan. Jadi oke nek ujug-ujug ngene kene. Ujug-ujug ngene, ujug-ujug ngono yo rene. Iki proses. Nek kita berikan menafsirkan dengan keadaan-keadaan seperti itu. Menafsirkan ini kita damel wawasan. Damel wawasane awake dhewe. Ajane yo ora ngono, tapi ya awake dhewe butuhne wawasan. Butuhne pengetahuan. Nah, iki gak ngerti wis ngono wae kok.
Lah temen iku wau suci Allah Ta'ala arep kersa nyatakake sifate Allah lan nyatakake kuasane Allah lan nyatakake kersane Allah, maka banjur kersa nyatakake wujude sifat nurullah kang den arani sejatine Nur Muhammad. Nah iki saya jenenge sifat. Nah kene sifat loro Nurullah ambek Nur Muhammad. Wis kabehane alam dunya saisine ya sangka kono sangka Nurullah ambek Nur Muhammad. Lah wae kan sadurunge adiki ngerteni ning Nurullah bin Nur Muhammad ngertenono sangka ndi Nurullah bin Nur Muhammad muncul. Ya sangka alam ahadiyah niku wau to. Ya sangka alam wong wange niku wae to. Wang-wunge niku wau. Dan ning alam wahdah niku wau Gusti Allah niku nyatakne sifate. Brahine, ngetokne. Sehingga temriki wujud sifate Nurullah kalian Nur Muhammad iku kang den arani Muhammadiyah. Lan kena diarani sejatine Nur Muhammad lan kena diarani sejatine Muhammad. Iki ngomongin nur-nur tok sian. Jadi guru ngomongin makhluk, sing ngomongin nur. Jadi bener arane nyatakake wujude sifat, tapi sifat mau isih sinimpen ing dalem zat. Tegese Nur Muhammad isih sinimpen ing dalem Nurullah. Bener ngomongnya sifate, tapi sifate iki majek ning jerone zati. Zate sinten ya zate Gusti Allah. Nur Muhammad ijek sinimpen ning Nurullah. Cik delik nek kono. Cik gorong ngetok. Lan kena diarani Nur Muhammad isih sinimpen ing dalem lintang jauhar. Lan kena diarani zahire isih sinimpen ing dalem batin sinimpen ing dalem ghaib. Jadi intine tasik ghaib niku wae. Sik sinimpen kabeh. Sinimpen ning ndi manggah ning zate Gusti Allah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah iki Pak Gosin. Wong plikeringan. Dadose sekabehane mengke alam dunya sak isine wau kan sangka Nurullah ambek Nur Muhammad. Nurullah bin Nur Muhammad iku mang muncul sangka alam ahadiyah. Alam wong-wong kene apa-apa temriki wau. Lah temriki wau ngomongne sifat. Lah sifat iki wau jek sinimpen ana ing zate. Meskipun temriki wau penyatakne pun bahi, tapi jek sinimpen ana ing zate. Nur Muhammad jek sinimpen ning Nurullah. Dene wujud lintang jauhar iku mau kaya kendil rupane. Mencorong gedene tanpa ana wangenane. Ketinggal gumantung tapi tanpa ana entelane. Lah iki biasane bahasa iki sing digawe wong-wong. Biasane iki sering krungu bahasa iki. Gumantung tanpa centelan. Sering digawe tapi gak ngerti maksudnya apa. Tapi adik sering gawe
Ya biasanya ada cuma tiru-tiru tok ya ngono kalimatnya gumantung tanpa cendela ya Gusti Allah lah. Nah nek kene kan diperinci. Nah kono jek wujud lintang jauhar. Lah wujud lintang jauhar kan ngoten. Nah niki bahasa. Adik kudu ngerti bahasa. Biasanya adik nggunakne bahasa tapi gak ngerti dengan bahasanya itu sendiri. Bolak-balik ngomongne wong tapi ora ngerti bahasane. Nggih ta, Gus? Oh, lancar iku, Mang. Jadi gumantung tapi tanpa ana centelane iku jenenge lintang jauhar ku jenenge. Ketinggal murup tanpa ana sumbune lho. Iki pribahasane. Karena apa? Biasane pikirane dene nek enek barang murup pasti enek sumbune. Ya kan ngoten. Meskipun lampu murup kan ya enek ta sing sumbune. Enek. Srengenge murup enek sumbune kok. Jarane bahan bakar. Iku jek kena digoleki. Tapi lintang jauhar nang kene murupe gak kaya ngono. Kaya dene murupe rembulan kena digoleki iku, Mang. Karena apa pantulane matahari, ya kan ngoten. Lintang jauhar gumantung tanpa centelan, murup tanpa sumbu lho, Gus. Kok kawat gelem ngomong. Lan tanpa lengo, lengone lho, Gus. Oh, listrik. Urupe ora kaya urupe damar lan ora kaya urupe lin apa iki? Gantian. Oh, urupe listrik. Lah iki enek apa jenenge dudu urupe damar, dudu urupe listrik itu omong iki. Padange ora ana kang madani mula padha eling-elingen yen sak jerone zahir iku ana batin. Jerone batin ana gaib. Dadi nek dibalekne ning awake dhewe sing modelo iki mang zahire wujud zahire sing ngoten iki dibalik niku wae wonten napa. Nah, kuturut dibalik niku wae. Dibalik zahire awake dhewe ana batine. Dibalik batine awake dhewe ana apa? Ana gaibe. Lah gaibe apa iki, Mang? Lah iku durung gaibe iki, Mang. Mula ya iki contone asale nurullah banjur nurullah ngelahirake lintang jauhar. Lintang jauhar ngelahirake Nur Muhammad nuqat ghaib roh idhofi. Lah niku wau. Dadi gaib tem niku wau diarani nurullah. Gaib. Gaib tem niku wau diarani Nur Muhammad. Lah wau kan padahal ana ing gaib. Ya dados awake dhewe ning kene iki enek zahir enek batin. Sanjurine batin enek gaib. Lah gaib sing ndi? Iki mang lintang jauhar niku wau. Sing tem niku wau gumantung tanpa centelan. Murup tanpa ana sumbune, tanpa ana lengone. Padange gak padha ambek dimar. Nah kaya ngono piye ora kena dibayangne lho ngoten lho. Tegese nek kene iki mangkat diomongne ngoten iki, awake dhewe ora iso mbayangne. Diomongne padang-padang sing piye, gak iso mbayangne.
Nyatane kaya lampu yo salah. Kaya rembulan yo salah. Kaya dene srengenge yo salah. Lah iki iso mbayangne iku. Liyane gak iso. Nek wis gak iso mbayangne sing kaya ngono gak usah dibayangne. Lah nek kono meneh ya aja ngantek rasa rumangsane muncul, wah aku wis mlebu ning cahaya-cahaya sing piye ngono. Ya kan ngoten. Nah iki mah iso ngarani iki cahaya sing kaya ngono berarti bukan yang ini. Iku prasangkane awake dhewe jan, cahaya makhluk. Lah iku lho jerone batine awake dhewe nggih niku. Jerone gaibe nggih niku. Ngono kate pengen mlebu rono Pak Jaindo. Gitu. Lah ngasale sine kuno lho mlebu rono pripun jenengan. Pengen likok ya. Lah sampe dino ati ki likok be Gusti Allah. Kok pengen likok nek kono. Supaya likok ngopo enggak putus engko piye. Ya karena enggak paham dengan bahasa itu sehingga apa? Kita terjebak di bahasanya likok. Nah dari awal dari alam ahadiyah ke wahdah sehingga muncul ning Nurullah Nur Muhammad, muncul ana ing sifate, muncul ana lintang jauhari temniku wau, sehingga ana urutane ana zahir batin, jerone batin ana gaib. Gaib iki ya lintang jauhar niku wau. Berarti piye nggih pun wonten. Lah kula jenengan nggih pun likok niku. Pengertian ini kono. Terus kate mlebune dine awake dhewe. Kuwi ning jero kate mlebu. Pripun Pak Jaindo? Kabute pundi? Sehingga adik yang terjebak kalih pikirane awake dhewe. Lah mula sangka iku ilmu atau pengetahuan sing diperlukan. Pengertian sing ngoten diperlukan. Supaya awake dhewe enggak terjebak, supaya dia enggak kepleset. Dan selama niki kula jenengan nggih pun ten jero mboten saged medal saking Allah mboten saged. Medal saking bumi Allah mboten saged. Kate metu ya mumet di sini berusaha lah kono panggah mumet di sini ora iso metu-metu temu ndi lah temliku wau kan jerone gaib iki mang Nurullah ambek Nur Muhammad. Nur Muhammad niku nimbun nukot ghaib. Nukot ghaib niku roh idhofi. Lebih kalimatnya lebih halus lagi. Nah lebih halus, akal gak gayu ini. Rasa nggih boten gayu. Nuli Nur Muhammad dan nukot ghaib roh idhofi nglairake kabeh alam. Jadi sekabehane sangka Nurullah Nur Muhammad iku wau. Sekabehane sangka nukot gaib Nur Muhammad iku alam. Alam kabeh. Mula kena diarani wijine kabeh alam iku lintang jauhar. Jenenge wiji kan kawitane. Sekabehane perkara niku wau awale nggih saking lintang jauhar niku wau. Lan kena diarani wijine kabeh alam iku Nur Muhammad. Sekabehane asal alam, sekabehane alam-alam niku wae sangka Nur Muhammad. Lah Nur Muhammad iku sangka ndi ya sangka Nurullah. Nurullah niku sangka ndi? Ya sangka alam ahadiyah niku wae alam wong-wong niku wae. Nah, mriki kan kita diajak berpikir runtut kalame
Kersane kan mangke mboten kepleset malih. Dari enggak ada jadi ada. Nggih rutusane ngoten iki. Lah nek kono atiku wis gak mengandhe-andhe meneh pengen mlebu ning Gustine, pengen mlebu ning alam uluhiyahe. Lho adike sangka kuno lho. Kok pengen mlebu. Berarti piye adike wis kok jerone. Awake dhewe sangka kono adike ning jerone kono. Gak iso metu. Mula ngertiya nalika wektu ladzi tegese kang den arane wektu ladzi iku nalika wektune Allah taala arep kersa nglairake Nur Muhammad kanthi sampurna tegese arep nyampurnakake kebrahiyane yaiku kersa ngetokake cahya murup oleh ngetokake sangka lintang jauhar kang den arani sejatine nurullah iku mau tumetes dadi roh idhofi yaiku calon dadi wadahe Nur Muhammad. Jadi Nur Muhammad iki ana adahi. Lah adahi iki mang apa? Adahi Nur Muhammad iki adahi nggih punika roh idhofi. Karena temriku wau nur iki tasik bentuk nur, tasik bentuk cahya. Lah cahya temriku wau sanes cahya sing ngoten iki lho. Boten sami. Wau kan gumantung tanpa cantelan murup tanpa sumbu. Lah roh idhofi adahe Nur Muhammad. Adahe iki ada sing kaya ngono. Nuli ngetokake cahya putih utawa den arani nur putih. Oleh ngetokake uga sangka nurullah, gak lepas sangka Allah. Kang den arani lintang jauhar. Urutane kan ngoten. Yaiku mau tumetes dadi nukot ghaib kang calon dadi rasane nurullah. Dadi rasane Nur Muhammad. Nuli ngetokake cahya luhur utawa den arani nur luhur. Oleh ngetokake uga sangka nurullah kang den arani lintang jauhar. Panggah kok lintang jauhar. Ya krana runtutane ngoten lho. Lah nyapa nek niki mau dibolan-baleni. Nur Muhammad sangka nurullah, nurullah sangka lintang jauhar. Urutane ngoten. Kersane kula jenengane boten bingung. Nek sakabehane ya asale sangka kono. Lah sangka dindah katene. Lah kan cek bicarane nurullah mbek Nur Muhammad dereng bicarane awake dhewe. Iku mau tumetes wujud kaya kaca kang bening tur kang bersih tur kang mencorong tur padha tanpa ana kang bandingi lan tanpa ana kang madani rupane agung tur luhur yaiku Nur Muhammad arane. Nah sehingga tamrika wau kula jenengan ana ing runtut kalame sing ngoten iki. Lah krasane napa? Ben gak dawa angen-angene. Lah iki lho penting ilmu ngoten niku. Nah iki mah gak berdasarkan ilmu, peh angen-angene dawa ngantek. Ngantek temriko wae Gusti Allah diwujudni. Wujudne makhluk. Nah iki mang wis wujudne. Allah iki mang ibarat makhluk sing kaya ngono terus piye? Aduh awake dhewe.
Jadi pondasine awake dhewe niku Allah laisa kamisli syai'un, pondasi. Nah itu harus dipegang. Kalau kita nggak pegang ini karena di situ banyak yang menimbulkan prasangka. Oh, iki wujudi Allah, iki wujudi Allah, iki wujudi Allah. Nah, iki mang gak duwe ilmune. Yen kono. Padahal kono ijek pikiran. Nek kono mang ijek prasangkane awake dhewe. Ya kepleset maneh ta awake dhewe. Nah supaya apa iki mang menampilkan runtutan kalam sing ngoten iki, kersane kula jenengan ana semedi nggo tak mlebu ning alam wong mboten malih mengki. Kenapa asal kula jenengan teng niku? Nah kono ku dhewe wis gak mengadang-adang maneh. Tapi ngerti ya ana kono iki mangadi mlebu ning alam wong tapi ning alam wong wangi ati. Lah iku. Alam wong wangi pikiran. Bukan alam wong wangi ahadiyah sanes. Lah krana temen iku mboten saged disamakan. Nah temen iki kadang kula jenengan gunakne bahasa-bahasa ngoten iki. Tapi adik iki gak ngerti bahasa nih. Karepe bahasa niki nopo? Tapi kalau jenengan sering pakai, nek sampeyan ngoten iki pripun? Ya ketipu tawe dewi, ambek angen-angen dewi. Kepleset tawe dewi. Kaya-kaya bener sing diangen-angen. Wah enek cahaya sing kaya ngono. Padahal iki mang gak kena critane. Karo sampeyan. Nek sampean iso ngarani berarti ero. Ya kena diceritakne. Dan nek niki padange ora kena diceritakne. Padange nek enggak bisa disamakan dengan apapun itu enggak bisa. Ya kok iki mang nglakoni sing kaya ngono, mlebu ning alam-alam sing kaya ngono. Oh, iki mana pepadang sing kaya ngono. Iku je pepadangi makhluk niku salah rintang jauhare sanes. Pundi. Telu-telune nur, telu iku mau banjur den dadekake suci dening Allah Ta'ala. Dene carane oleh dadekake suci mengkini. Nur luhur kang den arani Nur Muhammad. Nur luhur kang den arani Nur Muhammad. Tadi nur luhur iki mang iso kena diarani Nur Muhammad. Iku mau den poles kelawan nur putih kang den arani nukot ghaib. Yaiku mau nuli den panjingake nur murub kang den arani roh idhofi. Jadi dipanjing niki datane dilebokne. Nek nglahirne di tokne. Lah iki kudu iku. Manjing ning kene, nuwun sewu iki mancing sanes macul lho nggih. Sanes kerja. Engko kan mancing kerja ngapunten. Sanes. Wau kan pun disebut keterangane. Nek roh idhofi niku wau adae Nur Muhammad. Roh idhofi adae Nur Muhammad. Jadi roh idhofi adae nur. Ndiwa. Yaiku mau nuli kena diarani wujude Nur Muhammad yaiku wis sampurna. Nuli den asmani dening Allah Ta'ala Nur Hayat Muhammad.
Nah, tegese hayati kan urip. Singkone kene ana gerakan-gerakan ya sangka hayati niku wae. Sangka nur hayat niku wae. Sawise mengkono nur hayat Muhammad iku den simpen dening Allah taala ana sak jroning nurullah. Balik ning nurullah malih. Lah iku wektu kena diarani takyun awal. Tegese mulai ketinggal kebrahiyane Allah taala. Jadi waktu semono iku kena diarani zat wis nglahirake sifate. Tegese nglahirake ngetokne sifate. Zat niku wau ning alam ahadiyah, alam wong niku jenenge zat. Nah sifat niku wau saking jerone zate niku wau. Sangka alam wong niku wau. Jadi waktu semono iku kena diarani zat wis nglairake sifat, tapi mengerti ya sak temene Allah nglahirake kebrahiyane kang koyok mengkono iku sangka suwijine Allah taala dhewe. Lan kersane Allah taala dhewe. Dadi dudu karepe awake dhewe dudu. Iku ya karepe Gusti Allah dhewe. Nah, iku ngerti. Nokone tanpa diperintah. Kalau temen iku nggih tasih Gusti Allah sing wujud. Kaya mengkono iku sangka siji wa ta'ala dhewe lan kersane Allah taala dhewe dalile dawe Allah subhanahu wa ta'ala keterangan ala kitab suci Al-Quran Karim mengkini faqala ta'ala innallaha khalaqa kulli syai'in wahdahu. Artinya suci Allah kerasa ndadekake apa wae iku mung suci Allah dhewe, tegese mung kersane Allah dhewe lan kersane Allah dhewe. Telas keterangan ngalam wahdah. Jadi nek kene wis gene sing ikut campur. Sing ngrasa sapa nggih Gusti Allah, sing ngrasake sapa nggih Gusti Allah. Wis gene kancane meneh. Dan niku lah alam wahdah tetep niku wae. Nah, tapi iki arti kudu ngerteni alam ahadiyah niki pun alam wahdah niku pun. Kalau temen niku mengke wonten alam jenenge alam ahadiyah. Lah iki jenenge diarani ilmu. Ilmu telu nggih niki. Ahadiyah, wahdah, wahidiyah. Dadi adiku roh pondasi ini. Sehingga engko adik imam wis gak ujuk-ujuk maneh. Karena saya dasar-dasari. Nah iki karo dasar ya ujuk-ujuk tiba-tiba engko gak ujuk-ujuk ngene. Lah iku. Lah tamliku kan kula jenengan ngawuri proses awal sampai muncul. Niku proses. Niki tasik proses sedaya niki. Tasikan. Ya sedayane makhluk nggih saking niku nggih. Sekabehane alam nggih saking niku. Ya terus kalau jenengan kan mboten bingung malih. Tekon ndi lah iki lho proses. Sing biasane ditangklete Pak Jen proses piye kan. Proses sing dimaksud proses piye kan tamliku lho alam dunia kok ujuk-ujuk ngene lho tekon ndi lah tamliku kan sehingga kalau jenengan kalih ilmu-ilmu sing ngoten iki ngamarwi ibarat ilmu iki mang kaca berarti adike mang iso ndelok oh teko iki to awake dhewe asale saka iki sehingga kita kembali ke awal kan kita mengetahui proses-prosesnya.
Ini kan masih penafsiran. Tafsirnya sing ngoten niku wae. Jadi kudu dengan metode ini seperti ini. Karena apa? Ada metode lain untuk medhar ana ing proses-proses sing ngoten niku wae. Jadi iki wau proses awal antos muncul ning sifati. Sehingga temen iku wau kena diarani alam ahadiyah, kena diarani alam wahdah. Alam ahadiyah niku munculne Nurullah. Nurullah niku munculne Nur Muhammad. Lahir nih. Nah mengke muncul malih sing jenenge lintang jawhar. Wong muncul malih sing jenenge apa wae? Roh idhofi. Dadi engko gawe adah. Nah, temliku wau cara ditinggalikan. Ini dari dalam nih, dari dasar nanti muncul ke permukaan. Karena modal roh idhofi mengke wonten malih. Setelah roh idhofi mungkin nopo. Nah, urutane ngoten. Sehingga keluar kalau ilmu ini dari dalam keluar. Prosesnya kan gitu. Nek jenengan biasane golek kawruh dari luar ke dalam. Nah itu, dari luar ke dalam. Kalau yang ini keterangan ini dari dalam keluar. Nah bedanya itu. Nah dari luar ke dalam prosesnya ya melalui ngoten niku riyadhah melalui zikiran. Memang proses niku. Kalau dari sini, nah dengan ilmu-ilmu seperti ini lebih mudah lagi. Sehingga dia jadi digampang nih ono ing pengertian utawa ning kefahaman supaya dikin ben gak kesasar ning angen-angene dhewe. Ngopen gak kesasar ning rasane dhewe. Sehingga temen iku wau dimuncul ning awalmu lho sangka kene. Sangka kene. Runtut mungkin. Nah niki ning jaba niki mengki temen iki njaba kabeh. Sehingga temen iku aku medhar ana ing isine menungso apa wae. Nek badan halus badan kasar. Ning jaba to iki. Nah niku. Nah temen iki kula jenengan kedah ngeruh. Lho iki ajene bahasa apa to rekan? Kok nek alam-alam iki bahasa apa? Iki bahasa jeroan tok iki. Sebelum noko iki mah iki mah gorong enek. Noko iki mah bukan bahasa zahir neh utawa bahasa batin neh, bahasa gaib malah. Gaib Gustine. Dia enggak. Enggak kenara. Nek selenggah sing penak. Nek ngono kan jeng kelas sampean. Ora penak. Dipenakne mawon ta mriki ya santai niki nek iki ngopi jagongan. Tak usah sungkan. Wedangi sik poka iki. Oh tenang nek banyu putih gak apa-apa. Itu kan air murni. Air murni. Nggih dadosen nek kula jenengan gunane napa niku dalil utawa Quran utawa hadis kudu sing ngeruh. Nek innallaha khalaqa kulla syai'in wahdahu. Iki ana ya secara syariat iku ya bisa ada, artinya secara sebenarnya ada.
karena iki mah ditujukan kepada Allah kan, kepada Allah. Nek cara ati ning syariat ini pembahaman innallaha khalaqa kulli syai'in wahdahu napa apa innallaha satamna Gusti Allah khalaqa kang dadekake apa kullu syai'in apa ing saben-saben suci-suci wahdahu kelawan siji. Nah iki kan bahasa dohir kan ngoten iki. Bahasa dohir. Nah nek kono ya cara bahasa dohir jek membingungkan. Maksudnya siji piye? Lho kan ngono. Wong kabeh sing dadekne Gusti Allah. Sekabehane perkara sing nyiptakne Gusti Allah. Padahal kelawan siji maksudnya piye? Lho kan ngoten. Lah tegese nek kene ya namung Gusti Allah dhewe sing nyiptakne dene kancane lho ngoten lho. Iki kersane Gusti Allah, iki karepe Gusti Allah. Iki kuasane Gusti Allah. Nek wis kaya ngene. Piye? Nek kabeh iki mangke kersane Gusti Allah. Kabeh kuasane Gusti Allah. Kabeh iki mang la khalqata illa billahil azim. Dadi ade yo gak iso lepas sangka Allah. Dan nek kula jenengan semerepi sing ngoten iki. Sama sing ngoten iki. Engko wis gak maido ning Gusti Allah. Awet dhewe dikresakne loro, awet dhewe dikresakne sehat, awet dhewe dikresakne sugih, awet dhewe dikresakne melarat. Awet dhewe dikresakne susah, awet dhewe dikresakne seneng, bunga. Lah sinten sing ngresakne sedaya innallaha niku wau Gusti Allah. Tapi nyapa di kojek itu? Gak penak didik Gusti Allah tiba itu. Pegel didik Gusti Allah tiba itu. Dadi sing ngerti yo. Sing ngobahne pegelmu lho Gustine. Sing ngresakne pegelmu lho ya Gustine. Sing ngresakne nek iki mati mang disenani difitnah ya Gustine. Ana kaya cek dipaitu teh Gusti. Lah ngertos kalau jenengan ngaten iki rasane kula jenengan saben dina ana ing lampane. Ning keluargane utawa ning masyarakat temriku wis gak sambat maneh. Wis gak ngarani maneh. Lah karena apa ngerti sekabehane kersane Gusti Allah. Sekabehane kuasane Allah. Lah niku lho. Nek isine sambat ae. Lho sambatmu lho sing ngrasakne kono lho. Ruwetmu sing ngrasakne kono. Lah iki kabeh dikersane kono ya jek itu. Gusti, kenapa jenengan datusnya kula ngoten iki bingung. Ruwet. Malah dipaitu, malah Gusti ini dihakimi. Jadi piye kene adik kudu sing hati-hati anggenipun maidu Gusti Allah. Aja ngantek dipaitu. Lah ngerti yo rupeke awake dhewe kersane Allah. Nah wis kaya ngono mang piye? Ya alhamdulillah. Nah alhamdulillah temen niku sanes ucapan yang ngapusi awake dhewe.
itu ucapan, yaitu pengertian. Nek sekabehane lho Gusti Allah. Dados temen niku kula jenengan mboten maido malih ning kahanan-kahanan sing kula jenengan lampahi saben dina niki. Temen niku nggih mboten ngersu kula malih. Kalih keadaan sing kaya ngono. Sumpah kabeh dina. Gak wis-wise. Nah, mriki kersane Allah. Sedayane kersane Allah. Iki wis gane campur tangane awake dhewe, gak ada. Sumpah kaya ngono ki lho, iki Gusti Allah sing kersa. Apa nek campur tangan dhewe gak enek. Kene babar bisa. Seneng kaya ngono, gane campur tangane awake dhewe. Wis tau ki ambal iki. Sing ngersani. Lah karena apa? Awake dhewe iki ora enek ning kene. Sing enek ya Gustine niku wau. Wong kabeh niku kagungane Allah. Wujud sing enek ning kene kagungane Allah. Nek ngerti iki mang innallaha khalaqa kulla syai'in wa'dahu. Berarti wujud iki mang dudu wae dhewe iki. Akhire ndek apa-apa. Wujud nek kene sing dadak ya Gusti Allah. Lha kadang awake dhewe ngaku duwe awak, duwe sikil, duwe tangan, duwe kuping, duwe mripat, duwe cangkem, duwe irung. Wae sapa iku? Aku kaya ngono. Nah, temen kan kersane kula jenengan mboten maido kalih Gusti Allah. Gusti Allah temen niku wau nyiptane susahe awake dhewe. Krasa ya krasa. Barno ade iki mau sing ngrasani maido Gusti Allah. Nolak. Apa iso mboten saged. Wong loro iki gak kena ditolak, sehat gak kena ditolak. Kabeh iki bang keparingan sing ngoten niku wae. Terus tinggal awake dhewe mang menafsiri ning kahanan sing ngoten napa. Nek sekabehane kersane Allah, mugene sing jenenge loro ge enek, sing jenenge sehat ge enek lho, ngoten lho. Ya kenapa wong kabeh kagungane Allah? Wis kagungane Allah sedaya. Tawe dhewe ning ndi? Kagungane dhewe ora ndek apa-apa. Sehingga adik mang boten wonten. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi kula jenengan lelampahan lama sing ngoten iki difahami kalih Gusti Allah. Tingertane kalih Gusti Allah sehingga saged istiqomah anggenipun rasan-rasane Gusti Allah. Al-Fatihah. Iya kan Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawli minal ahwali muwadahim ya rabbi bil mustafa baligh maqasidana wa filana mama ya wasi'al karam sallallahu rabbuna ala nuril mubin amadal mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.